dalu Mbah Wirun ora kena ngece ndak keweleh tembe mburine. Kita jalin persatuan dan kesatuan. Asline. Nggih. Mas kowe calone pira ya aja padha ngece. Nggih, leres. Nawakne program sing apik. Leres. Engko nek ra dadi iki lho keweleh tembe mburine. Nah, ngoten. Mulane sing penak ya dadi dagelan karo dalang. Ora sah pasang banner. Wis jelas dipilih sing nanggap. Pasang banner ya malah gagal ya malah suwek kabeh. Enten kok kanca kula sing pasang banner campur sari cokro kembang 100 meter ngoten lho. Ora ono sing nanggap dipasangi banner ngoten niku. Niku nggih enten pripun sebelah ngoten. Nggih. Penanggap campur sari 200 meter. Yo karepe arep nggo nanggap sing 100 meter kuwi. Oh, lah kok nang tengahe kene murah mung 50 meter. Jadi ya terus jadi sak riat grup campur sari kabeh. Wis tenan, alhamdulillah. Wis suwi ra ning Batang. Kula biasane ten desa-desa gunung. Nek ditanggap mriki mulai Pak Bupati Bintoro apa Bantoro wae Pak Yoyok. Terus saiki luar biasa Batang ada anak muda yang luar biasa jadi menteri mantan Bupati Batang. Tepuk tangan loh. Jadi menteri angel kuwi. Nek pengen dadi menteri mbok ning nggonku sekak karo aku ra yo enek menteri enek jalan. Padha-padha sekak itu kula pilih dadi raja. Lah mula kuwi kok. Raja nek kaya ya malah Raja kaya ya. Mikmu kuwi lho muni 750 kok meneng ae. Aku wis sore mubeng kula kinten jenengan tesih kepengin ngendikan ngoten lho. Ora ono iki tak jak pelok. Nggih, pelok. Nggih. Biasane pelok slendro. Lah. Niki mun buyar kok. Mun buyar. Golek job dewi-dewi. Lah nggih. Apike ya ngono. Lho kok ngoten niku? Apike ya ngono. Aku ki bentuk kerawitan apik-apike karo liyane dikacake 50 ya ngalih kok. Lho jenengan niku piyayi sepuh kudune kan seneng nek anak-anake murid-muride uripe rukun mergawe rukun. Jere sapa? Lho kok jare sapa? Bodho laris malah ra tau ngejak aku. Malah pasar aku tindih kabeh. Gak masalah. Nggih. Wah jan Batang luar biasa kok. Panjenengan wis mubeng Batang baru. Dereng. Batang niku makanan seluruh Indonesia itu paling sedep tuh dari Batang. Lah kok sakit? Semua itu pokoknya Batang. Sing paling sedep Maso Palembang, Irian sampai nanti makanannya iso enak karena dari Batang. Kok sakit ngoten? Lah kene enek Bawang kok. Oh, desa Bawang. Kecamatan Oh, Goblok. kecamatan. Mulane browsing Google to. Kecamatan kok desa to nek dagelan pekok. Lah nggih. Kecamatane Bawang. Kecamatan Bawang. Mulane panganan sak donya iso sedep karena dari Batang. Oh. Mergone kene enek kecamatan Bawang. Bawang. Iso sehat nggih saking mriki. Lah kok sakit? Lho nggih. Wong ini nek pengen sehat gak kena jantung, gak kena ginjal, gak kena apa. Okay. Dianjurkan minum air putih. Mongko banyu putih ki enak ya ning Batang. Oh, luar biasa. Banyu putih. Mulane dicatet itu. Kene ki sambel ya kok kene. Loh, napa, Mbah? Sambel balado. Oh, Blado. Blado kok balado. Sambel balado. Ning yo kuwi. Napa? Judi online hati-hati ning kene. Loh, kene napa? Bandare ning kene. Loh, Kecamatan Bandar. Kecamatan Bandar. Mula kene wis tutup renek ngono kuwi. Komplit tak waca. Lah wong iso pun pinter kaya Mas Sigit Haryanto. Nggih. Dalang iso kondang. Saged laris. Batang iso apa ki enek menterine. Nggih. Penjabatnya luar biasa masyarakat. Mergo wong kene renek wong sing buta huruf.
Lho kok saged ngoten? Lah kene tulisnya ning kene kok. Oh. Seneng tulis ngene iki tak catet ae ngono. Nggo bahan ngene iki ngono. Ora kok bendina banyor paketan ngono. Oh, mriki nggih enten desa sing senengane hadroh selawatan. Endi? Rebana. Reban kok rebana. Oh, reban. Reban kok rebana ngono. Kene enek desa sing pokoke pasrah ngalah. Napa, Mbah? Wis babah kono. Kok babah kono? Subah. Ngono. Mriki enten desa sing digawek saka tela terus digoreng. Apa? Limpang-limpung. Limpung. Oh, limpung. Limpung kok limpang-limpung ngono. Kene enek desa kecamatan sing alase ketel. Napa niku? Wonotunggal. Wis ora enek liya taliyane kene. Mula wong kene pinter-pinter kabeh. Mergo tulise ning kene ya ta. Panganane nak apa ki ya kok kene, bawange kok kene. Tapi sing mboten kula senengi setunggal. Apa? Teng alun-alun niku wau. Apa? Sego grahana wau lho. Megono kok grahono panganan ben bledos sangkemu. Oh, tak kira Megono kok grahono kuwi khas Pekalongan. Ngono, seneng kono antu nglerek kene. Nggih. Sik anu kuwi tumpeng nek guruwatan ki nek tumpeng 1000, tumpeng rajam, tumpeng megono. Tumpeng megono. Megono kuwi apa kene, megono. Mula panganane enak-enak ngono. Sate bluro, Sate bluro. khas bluro, laris. Sip, enak. Loyok lontong diuyuhi ki nggone Mas Sikit. tuyuan lontong tuyuan lontong tuyuan. Lah kuwi nek ra diuyuhi apa iso tuyuan? Lontong tuyuan. Lah, leres lontong. Enek wong bakul ning anu Jakarta bangkrut mulih. Lho napa? Bakso asli Pati. Wong ra tuku kabeh mulih. Lho, enak niku Bang, asli saking Pati kok. Dikira daginge ora enak, hasil kuwi bakso asli Pati. Oh. Dikira kono ora ngono. Alhamdulillah, aku suwi lho ora petuk Mas Sikit ki. Nggih dangu, Pak. Kuwi langganane kan jolang. Dagelan ora jolang wis ora pokoke. Sak paket Sak paket kae. Kayak gawan kotak kok. Saking bingung ndase macak wedok barang ngono. Luar biasa. Dagelan jolang aja nganti ilang. Aja nganti ilang. jolang aja nganti ilang. Mula dagelane tetep jolang. Nggih. Aja nganti ilang ngono. Alhamdulillah wong kene iki suweneng lho Mas Sikit nek ndelok wayang. Nggih. Kula nu nek daerah Bawang muter-muter desa sing teko akeh mesti sing nanggap arang-arang. Mbah sapa muni larang tapuk lambemu ngono. Mene dagelan wis suwi dadak ngono. Dol murah piye aku ngono. Lah nek kepengin laris nggih gampang jenengan obah. Pripun Mas? Mboten usah bingung. Pripun? Lho. Dagelan Wah, jenengan niku mboten bijaksana. Dagelan radisa tuku mobile kok. Lho, pripun Mas? Pripun? Lah nggih. Piye amre? Jenengan harus berpikir yang bijaksana. Kuwi enek sing sepuh lenggah Oh nggih. Lho padha aku gedene. no piye? Bijaksana. Piye? Kepengen laris, kepengen payu piye carane? Pripun Mas? Lho, akal berpikir, Mbah. Iya jan. Angger ana wong duwe gawe, saurunge nanggap jenengan sing panjeriyen. Dadi wong enek wong digawe, Jenengan panjeri riyen. tak weni wong mukane. Ah, kasih DP dulu. Wis tak lakoni. Lah nggih. Wis Sukses to? entek omah papat ora enek wong nanggap. Tapuk cangkemmu ngono. Lha penting kan tanggapan. Ngono. Anu Mas, aku mau jula-juline ra sida. Sing rum tau krunguan pelok barang. Nggih. Oh. Nek slendro es kulino. Niki pelok kok barang. Barang. Es. Biasane niku pelok niku ndagel niku pasangane karo sing beduk niku. Iki sak keneke kok Mas. Terus sak keneke. Pak yo dagelan kok. Ya. Tung tak tong ya. Ora ndang mok toto to gak matane. Ngono. Menyuro. Pelok barang kowe. Tuku kayu
mancing kok numpak getek pengen ayu bingung polae raine glowing sikile mlethek ngono-ngono wis susume blek pitung uang bojomu ndablek cepetno lawang eman-eman ayo nandur sing kena sing rukun karo bangsamu gotong royong Indonesia maju Indonesia maju pametut putra jaga derajat pangkat kuwi bisa ilang aja kebatut nguber manuk prenjak locak miber ngulon jula-julin retek sing pangan uler elo yen wong bodho aja ngaku pinter turi putih ditandur ing kebon agung alah mikir kuwi lala barang karya sih nganggo pos mbok kira kembang apa kembange menur ayo dulur padha sing jujur yen pimpinane kabeh jujur Indonesia adil lan makmur turi putih ditandur ing kebon agung alah mikir lagi iki lho paling biasane slendro ae iso ngitung iki bayar kupen kabeh dagelan-dagelan iki lho mbok kira kembang apa kembange mati salat salam kunjuk Kanjeng Nabi sing selawat kunjuk Kanjeng Nabi panjang umur murah rezeki
Cek dangdutan barang. Langgen. Mbok kira kembang otot wong modele sepeda jengki setire cendek dukur sadele wong modele arek wedok saiki sayaan cendek ketok sadele Nang ning unine punang gender lan paking kenong lan gambeng iku mono unine gamelan dijogeti karo begadang dunduring randune garing salompring susuhe bajing ana arek wedok rambute tire boding bareng kodanan kaya kucing kering awan-awan aja meneh kates tuku srabi adai kerdus dadi prawan aja kenes-kenes rapayu rabi diambung wedhus kotok-kotok unine tekek telo garing jenenge gaplek sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi jenenge betah melek cekap semanten kidungan kula sailan boten bareng rasa ditinggal awe-awe cakraning ngrat hiburan rakyat luar biasa Lagi pisan jini iki kula krungu sing belok barang. belok barang. ah nggih Benar wau niku wau kula kaget sing apa mau di Apa? anu santri peko oh santri pekok digarap ngono aku kaget nang nguri. lah kok kaget Niku dicipta 6 tahun kepungkur. Ngaten, Jadi 7 tahun kepungkur lagu niku sudah ada. Namun yang bawakan arek ora kondang. Lah kebetulan saya ke Banyuwangi, kula panggih kali Wandra Wanada. Pas percil mantu. Lah kula diampir ke studio, "Mbah, nyanyi iki." Tak nyanyekne terus dinyanyikan artis-artis sak ngalam dunya niku. Sampeyan rak ro YouTube kula to genduk kene. Gaya gaul kok. Tuwek wonge ngengkel. Ning nek purun garap jane niki lho, slendro kan. Slendro. Puspawarna. Wendangane ketukan. Ya. Puspa sampeyan midhang ngerti ya. Nggih. Niku iramane meh karo santri pekok. Napa nggih? Nggih, yo Mas. Ayo. Selamat tinggal telo bayur permen. Rate iramane rate sek. Selamat tinggal telo bayur permen. Aku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang. Bakal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakanlah daku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambean tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang
tak terasakan olehku. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Aduh notasine Bayur kalian. Niki kula tembangke kula ngludruk tahun 74. Wih, pun ngeten iki. Ngeten iki wong wis kuweplok jaman semono. Saiki wis ora kenal saiki. Kenale saiki ya lagu saiki ya kenal ya. Cinta bojone uwong. Hehe, Haha. Lah niku. ngono-ngono kuwi. Nggih. Aku ora hafal kuwi. Ana lagu sing tak gwedengi. Napa, Mbah? Anu kae lho, apa kae Gubuk Asmara. Lho, Gubuk Asmara sae lho, Piye ta kae? yen liwat aku kelingan Gubuk kae tahu tak nggo gendaan. Tak Gendaan karo anake Pak Bayan. Aku mulai lah kok krinan sing aku gak seneng sitok. napa? Nyepelekne harkat martabat wanita. Lah kok saged Tanpa bantal, tanpa kloso kok gelemen. Digletak nih sanggon-gon masa hotel 50-50 ora enek. Gelo atiku. lho saking Tanpa tresnane bantal, tanpa kloso. Ah tapi masa ya ning Tegalan. Tanpa bantal, tanpa kloso nek ketutan lemah leh ngresiki pire. apike dilemeki jas udan, Mbah. Kuwi lagu iki judule apik ning isine ora apik. Lah iya. Ning enten lagu sing judule elek isine apik. Napa niku? Lho, mendem wedokan. Judule ketok elek. Elek. Tapi ning isine ngelingke wong lanang-lanang aja do mendem wedokan, aja kedanan wedokan. Terus Mister Mendem judule elek isine apik. Isine apik. Judule Mister Mendem tapi isi lagu ngelingke aja do padha mendem. Enten mele judule elek isine apik. Lho contone Apa? Tali Kotang judule elek. Wah jerone niku wah apik banget. niku enten Napa? sing judule apik, jabone apik, jelune elek. Napa? Dastere LC. Dastere apik tapi jerone diwehne wong sak nggon-nggon. Mula niku, mula nek lah sok nek gawe lagu nuwun sewu lho. Mas Anjarani Nggih. Teduh sunyi damai telaga sarangan. Mas Anjarani daleming Magetan. Mula apa ki nyiptakne telaga sarangan. Mbah Gesang Bengawan Solo, mergo cedhak Bengawan Solo. Iki enek sing tak goleki, penciptane sapa? Cinta Satu Malam, oh asiknya aku candi. Penciptane kuwi Cinta Satu Malam, oh asiknya aku lho. Niku sing digletak tanpa bantal, tanpa kloso. Enek sing niki tulung sampean garap ya. Mula kula titipe sampean. Nggih. Bolak-balik kok apa ki kagungane Mbah Sukron. Nggih. Ya ta, saiki barang manjel barang. Barang Dik. Nah, tulung sampean garap. Niki mergo penting kanggo sakniki. Allahumma firli tunubi wali walidaya. Allahumma firli tunubi wali walidaya. Warhamuma kama rabbayani shaghira. Warhamuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah kula nyuwun ngapura sekatahe dosa kula. Dosanipun tiyang sepuh kula ugi umat Islam sedaya. Niki sampean garap Mas. Niki penting niki nggo ndonga kalih ibuke. Mergo sakniki usume gelem anake emoh karo ibuke. Nggih. Mulai cilik anake lanang leh ngopeni ngampek lulus disekolahke, ngampek dinikahke. Bareng wis rumah tangga ora rukun karo ibuke. Anak mantu saiki akeh-akeh wani karo mara tuwa. Wonge ya teko. Masa enten. Deling-eling. Lho kok sing ditutup ya sih. Lah kuwi
wedok-wedok kuwi. Kowe karo mbokmu ya kudu tresna, karo maratuwa wedok ya kudu tresna. Aja mok bedak-bedakne. Mergo kowe entuk lanangan kuwi hasil daripada lho kuwi lho. Hasil daripada pengorbanane seorang ibu. Nggih. Mula lagune ana napa? Slendro. Seneng aku iki seneng. Sing bener Lagune ana to. Kasih ibu kepada beta tak terhingga Sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Baleni neh kasih itu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Panjang umur untuk ibu-ibu semua yang hadir. Amin. Diparingi barokah. amin. Hei, kowe iki ora amin to? Wong wedok-wedok lho cangkeme. Panjang umur, Amin. seger waras. Sabar momong anak putu, Allahumma Amin. niki angel Mbak Jange. Nggih. Maratuwa wedok rukun tresna karo mantu wedok. Angel. Iki jaman saya kaya ngene iki akeh-akeh iki peyuh. Mantu wedok ning maratuwa wedok ora ngerti nek cah lanang kuwi lek ngopeni ram. Lho ngono nek petuk maratuwa wedok kok plerak, Plera. prengat, Prengut. mencap, Mencep. mecuca, Pecucu. lulak, Lolok. plorak, Lorok. nyedat. Nyedit. Nyedit atau nyedot? Nyedot ki nek ngisor ka alangan. Ya ta? Oke. Lho nuwun sewu lho anu Mbak Cange Nggih. karo maratuwa wedok bayeh. Lah omah sing ngeweni maratuwa wedok Warisan. warisan, lemah sing ngeweni ya maratuwa wedok. Nggih. Iso ganti keramik ngono ae. Mboke sambang putune lagi mancik omah nih. Sandale kek njoboe, Mbok. Kuwi maratuwa ya atine nelongso. Urung lungguh wis tekone. Kowe engko nginep apa mulih? Nggih. Mantu ngoten niku. Enek akeh ngono kuwi. Wong ya teko. Oh. Ngono kuwi enek. Nggih, nggih. Ayo turu kene to, Nduk. Aku kan putuku kamar sampean ngarep mbok ning aja watuk ae. Lah maratuwa kok watuk ora oleh. Umur ki nek 50 mudhul ki watuki gawan. Saking medine karo mantu anak wedok. Pripun? Watuk ki dimpet. Lho. Himbat itu semetian karo anak mantu. Nggih. Lah dhuwur iso kuat ngisor jebres ngono. Nembang-nembang banyu lae. Kowe kono ndang nembang kalau ayu-ayu lho. Oh, ngaten. Kali pesindene. Nah. Nuwun sewu, Pak Sigit. Pripun? Nah aku musuhku ngene iki lho. Sinten? Nembang. Aku ya gumun. Pripun? Kuwi lho. Nggone Mas Kangko kok gambyong Pariano. Nggih. Padahal gambyong ku ya akeh. Nggih. Akeh padha karo dagelan metu serampat. Sambat. Sithik-sithik serampat. Lah mbok Sukorno. Oh, cocok. Lah jenengan apa tesih ki akeh? Kene kulaan apa ora? Sukorno kulaan ayo. Bluro. Sing ana jogetane. Nek dalange Mas Sigit, Nggih. dalang karo daerah Bluro ya Sukorno. Jenengan saged nganu? serampat. It's more than Saged joget iki? Alon-alon matamu. Oh. Asam urat. Yo, sapa Sukorno? Sing nembang Mbak kali Mbak Eni ya. Ya, Oh, wis gini, monggo. gini, gini, Iki bendina tak delok nang juk. Nggih, niki asli Bluro niki. Nang juk. Ayo cepet ngedang. Bendina tak duet karo Jolang. Nggih. Ah, nggih, nggih. Yo, Sukor sik ganti. Iki penendang asli Bluro. Asli. Mbok Sukorno kok serampat ae.
Nah, Iki lho, iya. arek-arek iki lho, gak siaran YouTube to. Nggih. Arek-arek sing prei-prei nontono iki lho. Nek kowe karo Mas Sigit ki pengrawite komplit. Aja serampat ae. Sukorno apa piye? Sukarno, paling gak Blandong nggih saged niki. Lah ki engko wis enek lho Sukorno wis enek. Bladong, kowe nek- paketan. Kowe nek ra mudeng aja omong ta. Omahmu bloro tapi nek jenenge bloro ki ireng manis ning kono, blandong ning kono, orek-orek ning kono. Oh alah. Arum manis ning kono. Arum manis ning kono. Goblok. Aku kan memperkuat kata-kata. Ayo Mas. Sukorno Mas. Yo. Iya. Bloro Rembang. Iya. Mbak Eni, jemeneng Mbak Eni. Ora. Lali-lali wong tresno ora bisa lali. Kaya ngene rasane nangka. Kamu dalane ngono lah piye yen ra bali dadi golekan ya lagun es nenes pisaran selalu lemas Oh
sikilku rasa murat. Wah, tenan. Rasa. Jere sapa? Lah niku wau lho jenengan masih semangat. Lah Mbah Marijan wis mati wis ora rasa. Lah pripun? Kita kan mati. Lah pelok iki abahe bisa ngono kowe ya ora melu bisa iki piye? Bluro lho. Mengke nek ganggu malah. Mengke nek ganggu malah boten sae nggih, Pak nggih. Bu. Ora kompak blas. Dene sing tuweke sikil. Mula aku nek ketemu kerawitane Mas Sigit e wani ae. Nggih. Orek-orek, Mbah, orek-orek. Lah aku pengen budak Kuwi mau wong nek ra ngerti gendeng ya ngono. Wong ora wis enak lho. Terus e blandong wau. Iya. kuwi blandong orek-orek arum manis dadi siji. Walah. Ora mudeng menyane cambluro nek ora tau. Tak kira orek-orek urung e. Mulane tayub bluro iku kudu diangkat ngono. Nggih. Oke. Pun komplit berarti wau nggih. Iki rong gudril ya. Nggih. Gending kecul ya gudril. Jamong. Lho, kodhok ngorek. Enak kabeh serampat ae ning ndi-ndi. Sampak bajulan. Lah niku dereng. Durung, yo nek kowe wis tak ulang kowe. Mas Guntur, Mas. Guntur. Sampah papat menyuro. Guntur. Wis Mas kendang ngono ku tak. Ya muni sik muni Guntur e. Sampah gongro terus angkat lu. Ayo bareng Wis tak walahi Mas. Tak tung. Ro. Tung belang tandang de tanduk dah. Dulicang tak tekan dulicang tak tekan dulicang. Tak dulicang belang tak ditatong. Nek nggonmu ganjong bem. Kok ganjong bem nek daerah Jawa Timur kuwi jenenge Sampak Bajulan. Tung belang tandang de dulicang dulicang tak tekan dulicang tandulitang dulindang bilang tak dulitang dudet dulitang tak tekan dulitang dang tak dulindang dang tang dudet yo jalan iki Mboten wis to nek sing ngendang ki Dedi Doris sing ngendangi Dedi Doris no wis tenan. Dedi Dores malah kaya Mas Lilik ngono. Iya, yo angkat Mas, yo. Kowe kendang munggah matane. mboten dicontoni riyen. Wajah. Yo. Sindene maine ya. Tung. Ya ngono kuwi, sewengi ya ngono kuwi. Riyen Cakrane Ningrat nate pas ayak menyuro srepek mlebune sampake terus guntur Niki. Niku nek mriko sedang tutak tapi nek darah kene semenyan pati deng delang tak mula diarani gambyong deng. Oh, ngaten. Wah, dagelan iki gending gecul lah. Aku cek menggah-menggah aku. Diselingi nyanyi ngono seling. Oh, nggih. Engko tak wae jamong. Oke. Nggo anu Mas, nggo kanca-kanca pelawak niku ben enek referensi liya. Nggih, leres. Ben ora serampat. Lah ya dalang saiki wis ora karo-karuan kok. Tujune mau metune kok ora serampat ta ora ngono kowe. Iya kok. Langsung Mbah Narto. Mesti tak stop nek serampat. Ora sudi aku ngono. Ingkang saking Blitar Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nah, ngene. Dadi kancane karo Cak Pelok. Ngono. Ih,
Jumeneng, Nduk. Nggih, Kene. Mbak. Disepoti. Oke. Ya kok klunu aja Oh, apa? Napa sampean sepote apa ngono lho Mas duwe Lah, iki opo monggo. iki? Lho kok monggo iku tak kowe iki sing dagelan iku kuwe kok dadak meneh. Aku ora tau dicepoti ya. Cepot. Ya sing umume ngene, biasane kaya kanca-kancamu kae. Oke, napa? Panas mlaku ngono Ah, buka niku vokal kowe coba coba. Panas mlaku orang gawa payung sandale dikeret dramaane mentung Surabaya geger ngungsining Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wilujeng dalu Mas Pela. Wilujeng dalu Bayosi. Alhamdulillah panjenengan dugi mriki wau jam pinten Mas? Niku wau jam 11 mriki. Kali ape? Laras. Alah yung. Kok ra mangkat dhewe ndak kene? Lho, wong niki kula nundut mriku kok. Lho kok nunut iki penggayaanmu atik nunut. Wis diopeni abah pirang-pirang tahun mbok yo sapa ngono mosok nunut ae terus. Biayane anggaran sedikit. Oh, jalan sedih. Dereng mundak to, Bah? Kuwi tak potong kendaraan barang. Oh, Karo potong diskap barang. Tak potong kendaraan. ana potonganmu arek akeh men. Kuwi potongane kae. Pokok anggar entek meneh. Iki potongane mobile cek 30. Tuhan. Gak enak lho. Atik akeh lah muteng kan. Lah ya mesisan wong karo juragane kok. Mbak Yosi mumpung seman wonten ngarsaipun warga ageng Kabupaten Batang. Dedonga menapa dhateng warga Batang mriki. Nggih mugi-mugi warga Batang mriki tansah adem ayem rukun selalu nggih Pak Bu. Niki ajeng pilihan niku biasane terus do congkrah. Makane ditungakne ben rukun terus wae santosa ya Mas. Betul Mbak Yosi. Amin. Rame pilkada teng pundi-pundi yo Batang yo Rembang Bluro Medion Nggih sami mawon. serentak videone Abah Kirun iki ning Rembang lari seraja mek diketoki. Ya dipotongi terus dienggo padu. Terus aku dihujat. Aku ya muni gak masalah. Wong sing hujat ra nanggap. Tapi wong ngirit tuh ora kaya wong kene. Lah pripun? Sampean Mas Dalang Mas Sigit. Nggih. Kanca-kanca pengrawit. Tuku rokok sak ada sampurna. Kene ya mung sebatang gak tahu tuku sak ada. Mas malah yo kok sebatang niku. Lah wong Batang ini tuku rokok sebatang. Oh. Iya, Cem. Oh sebatang. Sebatang. Oh iya, heeh. Ning kene batang kok yo. Ya iya. Oh. Pripun niki lagune napa? Derek kula. Yo lagu sing masa kini kok yo kowe. Duet. Duet. Ya. Nggih, napa niki duit? Sak pelok upama isih padha legane upama kowe dadi bojone Yosi ngono piye? Alah lah yo mesti bahagia to Mas sampean dadi bojoku yo. Aku wis cantik sekali, cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia lho. Lah yo mesti bangga to duwe bojo aku yo. Aku iso golek duit dhewe, aku sembarang yo iso, resik-resik omah iso. Aku manak lho Mas, pinter anakku wis 12 saiki tak mono kowe. Prayo bangga sampean duwe bojo aku. Lah yo ngono ta Mas. Bangga piye ya malah semaput. Adik semaput gene. Lah kene ro ngomong kowe omong cerewete ngono. Lo pancen wanita itu kamusnya banyak, kata-katanya banyak. Dalam satu hari itu harus mengeluarkan 20.000 kata-kata. Anggit mulai terus kon meneng stres. Ngerti? Wong wedok ki ngono kuwi Mas. Jenenge wong wedok ki senengane ngono kuwi omong cerewet pancen kuwi anggone wong wedok. Karo Gusti Allah wis digawani ngono kuwi mula-mula ya wis ngono kuwi. Dadi sampean ora usah. Kok iso terus. Aku bojoku sing